Astagfirullahaladzim, Dirga. Adikku ki kok apane to, Ga? Dirga, kowe ngerti apa ora dina iki dina apa, Ga? Ngerti apa ora dina iki dina apa? Ngerti. Dina apa iki? Minggu. Masa Allah, Ga, Dirga. Mamamu ki kok arep telepon, Ga. Mamamu lek libur iki minggu iki kok telepon mesti goleki adikmu. Lah kok mau pacaki kaya ngono kuwi to, Ga? Ora kena dipercaya ya, Ga. Iki mau tak tinggal tak kon ngomong adikmu malah kok kaya ngono kuwi lho, Ga. Jojo. Mana teh kok lek dipacaki Kakak? Diapakne kuwi? He? Arep nyapa? Arep nyapa kaya ngono kuwi? Dipacaki piye? Masalah iki kok kuwi liptik. Kuwi lipen my belen kuwi gak kena diumbah. Angel diumbah lipen my belen kuwi. Wes ga stop. Golekno bensin ga. Golekno bensin dilap ga kuwi ga. Kuwi engko lek mamang antek telepon adikmu sik kan aku sing ngajur ga dilok-lokne mamamu. Jojo. Mana teh kok iki lek dilipeni kakak iki? Arep nyapa ngono kuwi? Arek kok piye to ga? Piye to ga iki ga kok kaya ngono kuwi ga? Lapo? He? Kok adike denge praktek kaya ngene iki piye jajal ngene iki? Masya Allah Dirga. Mana tayakan bocil iki? Arek kok